An Abi Juhaim. Iya, An Abi Juhaim. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Juhaimin. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Juhaimin Abdullah bin Al-Haris ibn Simmah Al-Ansari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lau ya'lamu lamun weruh sapa almaru sapa wong sing lewat baina yadail musalli ing dalem apa enak ya, ing dalem antarane, ing dalem ngarepe atau sekitare wong sing salat, mada ing apa alaihim ing atase almaru minal ismi saking isim saking dosa. Lakana moko yekti ana sapa almaru iku ayak nipa iku yen to ngadeg sapa almaru arba'ina ing 40 khairon iku luwih bagus lahu kedue almaru min ayyamurra tenimbang saking yen to lewat sapa almaru baina yadaihi ing dalam antarane ngarepe musolli. Kalau orang yang suka mondar-mandir di depan orang sholat itu tahu dosa apa yang menimpa dia, maka dia sebaiknya berdiri 40, entah 40 tahun, 40 hari atau 40 bulan, itu lebih baik daripada dia lewat sana. Qala Abu Nadhr, la adri ora weruh sapa ingsun. Qala arba'ina yauman ana toh 40 apane dina au syahron utawa ulan au sanatan utawa tahun. Jadi kalau ada orang sholat, kalau gak ada tempat lagi untuk lewat, ya ditunggu dulu. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawuh sinten Rasul ing dawuh idza shalla ahadukum. Idza shalla ing dalem nalikane salat sapa ahadukum sapa salah sijine sira kabeh ila syai'in maring suwiji-wiji yasturu kang nutupi atau kang gawe sutra. Sutra itu pembatas ya. Yasturu kang gawe sutra sapa ahadukum hu ing sek minan nasi saking menungso fa arada mongko karep sapa ahadun wong suwiji ayyah taza ing yen to lewat sapa ahadun baina yadaihi ing dalem antarane ngarepe ahadukum ngono ya. Palyat fa moko nolak nyegah sapa ahadukum hu ing ahad sing kate lewat iku. Fa in aba moko ing dalem nalikane moh sapa ahad fal yuqatil moko becik merangono sapa ahadukum hu ing ahad. Fa inna ma huwa moko angin pastine utawi ahad sing ayah taza mau syaitanu yaiku setan. Jadi kalau ada orang yang dinasehati ya, jangan lewat di depan orang sholat, dia tidak tidak menghiraukan ya, dia tidak menghiraukan, maka harusnya dikasih peringatan. Ketika tidak dikasih peringatan kemudian dikasih aksi ya, dikasih aksi entah dicegah gini, entah kena pukul dan segala macam, kemudian dia meninggal, maka tidak ada kisosnya. Karena dalam tanda kutip fal yuqatil ini adalah legitimasi untuk memerangi orang yang lewat di depan orang sholat. Kalau digebuk gak sengaja mati, berarti tidak masalah, kamu enggak wajib kisos. Terus
An Aisyah radhiyallahu anhu qalat kuntu ana sapa ingsun iku anamu iku turu sapa ingsun baina yaday Rasulillah ing dalem ngarepe Kanjeng Nabi. Wari jelaya lan utawi seken loro ingsun iku fi kiblatihi ing dalem arah kiblate Kanjeng Nabi. Sayyidah Aisyah turu Nabi pas salat. Faida sajada mongko ing dalem narekane sujud sinten Kanjeng Nabi uga maza mongko demek sinten Kanjeng Nabi ni ing ingsun. Fakobat tu mongko narik sapa ingsun rijlaya ing sikil loro ingsun, sikil ingsun. Faida ko mongko ing dalem narekane ngadeg sinten Kanjeng Nabi basatu mongko beber sapa ingsun huma ing karone rijlai. Jadi kalau Nabi sujud pas sujud Sayyidah Aisyah diberi isyarat disentuh, kemudian kakinya Sayyidah Aisyah dilipat biar Nabi bisa sujud. Pas Nabi berdiri, kakinya diselonjorkan lagi. Qalat dawuh sinten Sayyidah Aisyah wal buyutu utawi omah-omah yauma idzin ing dalem ikilah dina rumah-rumah pada saat itu laisa fiha ora ono fiha iku tetep ing dalem buyut apa masobihu apa piro-piro lampu. Zaman dulu masih tidak ditemukan lampu. Nah, dan hadis ini itu aslinya unik ya, bahwa pada saat sholat Nabi itu memegang Sayyidah Aisyah, yang mana Sayyidah Aisyah itu istrinya dan berpotensi membatalkan wudhu dan membatalkan sholat. Tapi di sini Nabi itu tetap sholat, berarti wudhunya tidak batal dan sholatnya tidak batal. Salah satu-satunya jalan keluar biar gak lancu ya, kan nanti bisa diiktirad sama anak-anak zaman sekarang. Oh berarti Nabi wudhunya batal karena memegang Sayyidah Aisyah. Satu-satunya jalan keluar kita itu bisa analisis dari al-buyut yauma idzin laisa fiha masobeh, karena zaman dulu tidak ada lampu, berarti kita tidak tahu Nabi itu pegang Sayyidah Aisyah apakah ada hailnya atau enggak. Apakah ada hailnya atau enggak? Oh kemungkinan masih ada hailnya, karena masih ada kemungkinan ada hailnya. Oh berarti tidak masalah, wudhunya tidak batal. Paham ya? Terus An Abi Qatadah Al Haris ibn Rib'iyin Al Ansari radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ing dalam nalikane manjing sapa ahadukum salah siji sira kabeh al masjida ing masjid fala yajlis moko aja lungguh sapa sira kabeh hatta yusolli hingga salat sapa ahadukum fala yajlis sapa ahadukum hatta yusolli hingga salat sapa ahadukum rakaataini kelawan 2 rakaat. Nah, ini mengisyaratkan bahwa tahiyatul masjid itu sangat penting, dan tahiyatul masjid itu bisa hasil dengan apa saja sholat. Ya, misalkan sampean belum sholat duha, sampean masuk masjid, gak usah tahiyatul masjid dhisik, langsung sholat duha. Itu sholat duha selain dapat pahala sholat duha juga dapat pahala tahiyatul masjid. Sholat fardu juga demikian. Kalian sudah punya wudhu, terus masuk masjid, sholat duhur, berarti sholat duhur itu sebagai sholat tahiyatul masjid juga. Babun nahyi. Terus an Zaid bin Arqam qala kunna ono sapa kita iku natakan lamu iku guneman sapa kita fi sholati ing dalam sholat. Pas sholat ngobrol yukalimu hale guneman sapa arrajulu sapa wong lanang, sapa arrajulu sapa wong siji minna saking kita sahibahu ing koncone rajul wa huwa hale utai sahibahu iku ila janbihi ing dalem si sampinge rajul fi sholati ing dalem salat. Kanan kiri enak-enak salat tapi ngobrol. Hatta nazalat hingga tumurun apa ayat wa qumu lillahi qanitin. Wa qumulan jumenenga sapa sira kabeh, maksude jumeneng salat lillahi krana Gusti Allah qanitina hale wong sing khusuk-khusuk kabeh. Fa umirna maka den perintah sapa kita bisukuti kelawan meneng, kelawan anteng, kelawan meneng, wanuhina lan den larang sapa kita anil kalami saking kalam. Hal ini berarti mengindikasikan bahwa dulu sebelum turunnya ayat waku mulillahil qanitin, berbicara ketika sholat itu tidak masalah, asalkan sekedar hajat. Tapi setelah ada ayat waku mulillahil qanitin, maka tidak diperbolehkan. Ya. An Abdullah bin Umar
An Abdullah bin Umar wa Abi Hurairah radhiyallahu anhum an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala idza istadda ing dalem nalikane banget apa al-hurru apa panas wa abdiru moko enake apa ya fa abdiru moko ngadem-ngadem sapa sira kabeh ani salati saking salat ketika siang-siang itu terik sekali dan di daerah kalian itu tidak ada tidak ada sesuatu yang bisa membuat suasana menjadi dingin, gak apa-apa sholat duhur ditunda dulu. Konsep utamanya sholat itu paling afdol di awal waktu. Awal waktu duhur, tapi misalnya awal waktunya itu panas banget, gak usah sholat dhisik, gak masalah. Ngenteni rodok iyub. Fa in nasyiddatal hari moko setuhune panas apa banget panas iku min faihi jahannam iku saking bocorane atau hembusane neraka. Saking hembusane neraka. An Anas ibn Malik ini berarti ini juga ya, ada poin pentingnya di sini bahwa dibalik keafdolan, dibalik kita mencari keafdolan waktu paling utama untuk mengerjakan sholat, esensi paling utama yang harus didahulukan adalah kekhusyuan. Ya, hal-hal yang bisa mengganggu kekhusyuan itu mengalahkan semuanya. Nah, awal waktu sholat bareng sama makan, ya wis makan dulu. Ya, awal waktu sholat bareng sama panas terik matahari, ya sudah kita tunggu dulu. Berarti kunci utamanya pada sholat itu adalah khusyuk. Paham ya? An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kunna ana sapa kita iku nusolli iku salat sapa kita ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi siddatil hari ing dalem bangete panas. Fa idza lam yastati moko ing dalem nalikane ora ana kana. Boten enten. Ono. Ngeloncat tapi ya. Oh ya. Kunna nusalli ma'a Rasulillah terus fa idza lam tas yastati. Moko ing dalem nalikane ora mampu sapa ahaduna salah satu dari salah suwijine kita ora mampu ayu makina ing yen to mungkin no sapa ahaduna jabhatahu ing batu ahaduna minal ardi saking bumi basato mongko beber sapa ahaduna saubahu ing kelambine ahaduna fasaja dan mongko sujud sapa ahaduna alaihi ing atase saubah. Ya, ini menjadi kebolehan bahwa kita boleh sujud kepada dalam sesuatu yang kita pakai. Atau paling tidak ya ini menjadi legitimasi bahwa ad-daruratu bihul mahdurah. Ad-daruratu bihul mahdurah. Sesuatu yang darurat itu memperbolehkan sesuatu yang awalnya tidak boleh. Terus An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man nasiya man utawi sapane wong iku nasiya iku lali sapa man salatan ing salat fal yusolli moko becik salat atau moko becik salat sapa man ha ing salah idza zakara ing dalem nalikane eling sapa man ha ing salah la kafarata ana kafara iku mujud laha kedue salah illa zalika kejaba mengkono-mengkono salat. Maksudnya salat itu tidak ada gantiannya. Nah, kan ya kalau yang lain bisa puasa itu diganti sama sedekah, kafarohnya sedekah memerdekakan budak ila akhirih. Kalau salat itu tidak ada yang bisa mengganti salat kecuali salat itu sendiri. Ya. Watalalan moco sinten Rasul kaulahu ing dawuhne Gusti Allah taala wa aqimis sholata li dzikri wa aqim lan jumenengaken sapa sira as-sholata ing salat li dzikri krana iling. Wali muslimin lan kedua imam muslim man utahe sapane wong iku nasiya iku lali sapa man sholatan ing salat au nama utawa turu sapa man anha saking salat fa kafaratu maka utahe kafarahe salat iku ayu sholliya iku yen to salat sapa man ha ing salat idza zakara ing dalem nalikane eling sapa man ha ing salat.
Berarti ini adalah konsep pertama kodok, bahwa kodok itu dilakukan ketika kita lupa sholat. Ya, di sini ada yang janggal apa enggak? Ada janggal enggak? Kodok itu wajib bagi orang yang kelupaan sholat. Ya, saya enak-enak ngerjakan skripsi sampai subuh, lali sholat isya, maka saya wajib kodok. Kenapa? Karena saya lupa. Kalau sengaja, gak wajib kodok berarti ya. Ya, sengaja kan ya. Kalau lupa wajib kodok. Kalau sengaja, kan ingat itu dia. Ingat, berarti gak usah kodok. Mana enggak? Kan ini manasia solatan ya, manasia solatan. Kalau dia lupa gak sholat maka dikodoi pas iling. Dekne wes iling. Wah, marine subuh. Tapi aku gurung sholat isya, obene. Ya, obene wes. Langsung tetap subuh, tetap bablas subuh. Ya, berarti dekne gak wajib. Ya. Itu keterangan menarik itu ada di kitabnya Abuya. Kalau tidak salah Manhajus Salaf fi Fahmin Nusus. Itu kalau sampean Basul Masailan, Basul Kutub, terus bahas tentang kodok, kaulnya pakai yang ada di kitabnya Abuya, bagus itu. Tapi tetap langsung dikonter sama Abuya. Tetap wajib kodok kalau meninggalkan sholat secara jahron. Tapi argumentasinya bagus. Karena hadisnya itu man nasiya sholatan. Ya, barang siapa yang lupa dia tidak sholat. Kalau dia sengaja tidak sholat, berarti harusnya tidak wajib kodok. Karena secara argumentasi rasional, orang yang meninggalkan sholat karena lupa, dia tidak dosa. Ya kan ya? Karena dia tidak dosa, maka dia wajib ganti. Ya kan? Kalau orang yang sengaja ninggal sholat, dia dosa. Ya kan? Karena dosa ya wis dosa. Ya, harusnya kan gitu kan, ya harusnya gitu harusnya. Kalau dia dosa karena dia dosa maka harusnya gak usah ganti. Karuan kan aku dosa ya wis gak usah ganti. Nah, harusnya ngono. Ya, jangan diterima mentah-mentah. Itu dicari, di cross check. Paling menarik itu di Manhajus Salaf fi Fahmin Nusus, karangannya Abuya. Terus An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anna Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu kana ono sinten Mu'ad iku yusolli iku salat sinten Mu'ad ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al isya'a ing salat isya al akhirata kang akhir. Pas Nabi kepengin ngakhirno salat isya bareng karo Mu'ad. Sumayarji'u nuli balik sapa Mu'ad ila qaumihi maring kaume Mu'ad. Mari salat bengi-bengi. Kemudian Mu'ad balik nang kaume. Fayusolli moko salat maneh sapa Mu'ad bihim kelawan kaume tilkas salata ing ikilah salat. Berarti salat isyae ping pindho. Ya, salat isyae ping pindho. Boleh? Boleh ya. Ini kalau bedean itu salat wajib apa yang sunnah. Nah, salat wajib apa yang sunnah? Namanya salat i'adah. Salat wajib apa yang sunnah? I'adah tetap wajib. I'adah yang dinamakan i'adah ya salat wajib, iya kan? Salat duhur tapi balik meneh, tapi jenenge i'adah sunnah. Dan ini itu menjadi legitimasi bahwa di sini kan berarti kan si Mu'ad itu otomatis jadi imam. Ya, jadi imam dari kaumnya. Kaumnya salat wajib, Mu'ad salat sunnah. Bermakmum kepada orang yang salat sunnah dan dia salat fardu, hukumnya boleh berdasarkan hadis ini. Kebalikannya, orang yang sholat sunnah bermakmum kepada orang yang sholat fardu boleh apa enggak? Lebih boleh karena kias aulawi. Ya, ataupun sama ataupun fardu jelas oleh, sunnah oleh. Ya, sunnah ngimami wajib oleh berdasarkan iki. Wajib imami sunnah apa maneh? Ya, paham ya? Baca hadis dengan beberapa beberapa keterangannya itu enak. Dengan beberapa keterangannya itu enak. Kadang-kadang kan kita kalau baca hadisnya saja ndak ngeh kalau pada akhirnya ini menjadi
alasan dari oh ndak apa-apa sebenarnya kita bermakmum kepada sholat sunnah saat kita sholat wajib. Wes, an Abi Hurairah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yusolli ahadukum fi tsaubi al-wahid. La yusolli aja salat sapa ahadukum sapa salah sijine sira kabeh fi tsaubi ing dalem pakaian al-wahidi kang siji laisa kang ora ana ala atifihi iku ing ngatasé pundake saub minhu saking saub apa syai'un suwiji-wiji. Jangan sholat dengan menggunakan baju yang pundaknya tidak tertutupi gitu misalnya. Nah, entah wong lanang cuman gawe kemben apa-apa kan ikine kebuka, ndak boleh, jangan. Kalau dikatakan sah saja karena menutupi aurat, tapi kalau kalau itibak pada hadis ini ya kurang afdol. An Jabir bin Abdullah An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol man akala sauman man utawi sapane wong iku akala iku mangan sapa man sauman ing bawang putih au basolan utawa bawang merah fal ya'tazil moko becik ngedoh sapa man nah ing kita barang siapa yang makan sesuatu yang memiliki bau menyengat, makan durian, makan pete, makan bawang putih, bawang merah, sebaiknya hendak berkumpul dengan kami. Maksudnya ketika hendak sholat, auliya tazil utawa yektine ngedoh sapa man masjidana ing masjid kita. Mending sholat dhewe ae. Wal yaqut lan lungguh sapa man fi baitihi ing dalem omahe man. Wa utia lan den tekakno ya den tekani ngono ya bikidrin kelawan bejana fi atau sapa Kanjeng Nabi ya wa utia lan den tekani sapa sinten Kanjeng Nabi bikidrin kelawan wadah fihi kang iku ing dalem kider khadiratun utawi ijo-ijo min bukulin saking sayur-sayuran. Kemudian Nabi di satu hari dikei disowani terus dikei bingkisan sayur-sayuran. Fawajada moko nemu sinten Kanjeng Nabi laha maring bukul rihan ing perkara sing anduweni ambu. Fasaala moko takon sinten Kanjeng Nabi anha saking bukul. Fa ukhbira moko den kabari sinten Kanjeng Nabi bima kelawan perkara fiha kang tetep iku ing dalem hadirat minal bukuli saking sayur mayur sing anduweni ambu maksudnya. Faqala moko dawuh sinten Kanjeng Nabi qoribu marko sapa sira kabeh ha ing iki sini kesini ila ba'di ashabihi maring sebagiane pira-pira sahabate Nabi kana kang ana sapa ashab iku ma'ahu ing dalem sertane Nabi palam maroa moko ing dalem nalikane ningali sapa Kanjeng Nabi hu ing falam maroahu ing enake apa ya falam maroahu ing bukul itu muannas ha ing dzurihin ngono ya atau kembali kepada mufradnya bakal gitu hu ing bakal kariha moko geding sinten Kanjeng Nabi aklaha ing mangan bukul. Ketika Nabi diberitahu kalau ini seperti ini, oh ndak saya ndak mau makan seperti ini. Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi kul mangan sapa sira. Mangan sapa sira fa ini moko setuhune ingsun iku unaji iku bermunajat sapa ingsun man ing wong latunaji kang ora bermunajat sapa sira ing man. Saya ini ditakdirkan untuk berbicara sama Gusti Allah dan harus menjaga nafas. Kalian kan ndak. Jadi kalian saja yang makan. Di sini itu mengindikasikan bahwa memakan makanan yang memiliki bau menyengat itu awal mulanya itu tidak diperbolehkan. Tapi dengan adanya legitimasi dari atau perintah dari Nabi Kul,
maka aslinya bukan haram ya. Hal ini bukan haram, berarti kul fa inni unaji man la tunaji itu adalah tadullu alal ibahah. Gak enak soalnya apa? Sego goreng gak ono bawang putih bawang merah gak enak soalnya ya. Gak enak gak ono bawang putih gak ono bawang merah gak enak. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala allamani Rasulullah. Allama ngajari ni ing ingsun sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tasyahuda ing tasyahud. Kafi utawi epe-epe ingsun iku baina kafaihi ing dalem antarane epe-epe lorone Kanjeng Nabi. Kama yu'allimu kaya oleh ngajari sinten Kanjeng Nabi ni ing ingsun as-surata ing surat minal Qur'ani saking Quran dituntun tangane dicekel ngene gerakane macane apa at-tahiyatu lillah wassalatu wassalatu wattayyibatu assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Ya. At-tahiyatu utawi kehormatan iku lillahi tetep bagi kagungane Gusti Allah wassalawatu lan pira-pira selawat atau yibatu lan pisan pira-pira hal-hal sing baik. Assalamu utawi keselamatan iku alaika ing atase sira ing atase panjenengan ayyuhan nabiyyu eling-eling nabi wa rahmatullahi lan utawi wa rahmatullahi lan rahmate Gusti Allah wa barakatuhu lan berkahe Gusti Allah. Assalamu utawi keselamatan alaina iku pisan ing atase kita. Ini dulu ini sampean cek lagi ini ceritanya menarik ini ya. Ceritanya ini menarik ya. Dulu waktu sholat itu dirumuskan di apa namanya? Pas Nabi itu Isra Mi'raj. Nabi itu mendapati bacaan tasyahud itu cuman at-tahiyatulillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Titik. Terus Nabi gak salah ini sampean harus soalnya saya ingatannya itu di sejarah itu kurang ya. Kayaknya Nabi emoh mari ngono. Saya ndak mau kalau bacaannya seperti ini. Harus ada juga harus ada juga doa untuk umat-umat saya. Makanya assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Aslinya cuman at-tahiyatulillah assalamu alaika ayuhan nabi. Mari gak gelem, harus ditambahi assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu nyekseni sapa ingsun an ing setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illallahu kejaba Allah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa fil lafdin idza qa'ada dalam nalikane lungguh sapa ahadukum salah siji sira kabeh li sholati maring salat atau kedua salat falyakul moko becik ngucap sapa sira at-tahiyatulillah wa dzakara lan nuturhu ing ikilah donga sapa Mas'ud ya sapa Abdullah Ibnu Mas'ud hu ing ikilah donga ila akhirih maring akhire donga wa fihi lan ing lan iku tetep ing dalem donga fa innakum idza fa'altum dalika faqad salamtum ala kulli abdin sholihin fis sama'i wal ard fa innakum maka setuhune sira kabeh iku idza fa'altum ing dalem nalikane ing dalam lafadz ya wa fihi duduk donga ya berarti wa fi lafdi ya sorry fa innakum maka setuhune sira kabeh idza fa'altum ing dalem nalikane nglakoni sapa sira kabeh dalika mengkono-mengkono hadat doa faqad salamtum maka teman-teman selamat sapa sira kabeh ala kulli abdin ing atase saben-saben. Oh berarti jangan selamat ya maka memberi salam gitu ya maka memberi salam tum ing si salam tum ala kulli abdin ing atase saben-saben hamba sholihin kang saleh fis samai ing dalem langit wal ardi lan bumi wa fihi lan ing dalem lafat falyatakhayyar moko becik milio sapa ahadukum minal mas'alati saking penjaluan saking duka ma ing perkara sak kang karep sapa ahad. Jadi kalau sudah melafalkan doa ini maka siap-siap pilih saja doa mana yang doa mana yang mau dikabulkan. An Abdul untuk piro? Untuk 10 San. Ya berapa? 3 halaman sih. Waduh.
An Abdurrahman ibni Abi Laila qala lakini lakia tetemu ni maring ingsun sapa Ka'ab bin Ujrah faqala ala uhdi ana ta aja ana ta ora ya eling-eling ngono eling-eling ae ala uhdi eling-eling hadiah sapa ingsun laka kedue sira hadiatan ing hadiah. Mau enggak saya kasih hadiah? Innan nabiyya satuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kharaja iku medal sinten Kanjeng Nabi alaina ing atase kita fakul nama qada sapa kita ya Rasulullah du Rasulullah qad alimna teman-teman ngajari ngerti sapa kita sorry ya teman-teman ngerti sapa kita kaifanu salimu ing kaya apa salam sapa kita alaika ing atase sira fa kaifa nusalli moko kaya apa maca selawat sapa kita alaika ing atase sira faqala moko dawuh sinten Rasul kulu ngucap sapa sira kabeh Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma du Allah sholli mugi-mugi paling rahmat takdim sinten jenengan ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita kaya oleh paring rahmat takdim sinten jenengan ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka setuhune jenengan iku hamidun dat sing terpuji majidun tur mulya wa barik lan mugi-mugi paring berkah sinten jenengan ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. Kok sampean jaya wis ngerti kabeh ya. Usah siji-siji di maknani ngene. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yad'u iku donga sinten Kanjeng Nabi fi salatihi ing dalam salate Kanjeng Nabi ing donga Allahumma du Allah ini setuhune ingsun iku audu nyuwun kebawreksa sapa ingsun bika kelawan panjenengan min adzabil qabri saking siksa kubur wa min adzabin nari lan saking siksa neraka wa min fitnatil mahya lan saking fitnahe urip wal mamat lan mati wa min fitnatil masihid dajjal lan saking fitnahe masihid dajjal wa fi lafdin li muslimin idza tasyahada in dalam nalikane tasyahud sapa sira sapa ahadukum sapa salah sijine sira kabeh falyasta'id maka becik nyuwuna kebawreksa sapa ahadukum billahi kelawan Allah min arba'in saking papat yaqulu Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam summa dzakara nahwahu. An Abdullah bin Umar ibnil As an Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu annahu qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya dari Abu Bakar ya. Hadisnya dari Abu Bakar itu sedikit sekali tapi kalau ada itu bisa-bisa langsung spesial ya. Soalnya orang setahu Abu Bakar masih kepengen tahu sesuatu yang tidak dia tahu. Alimni ngajarono sinten jenengani ing ingsun doaan ing doa a'udzu kang adu kang iso donga sapa ingsun bi kelawan doa fi sholati ing dalam salat ingsun kala dawuh sinten Kanjeng Nabi kul Allahumma ngucap sapa sira Allahumma ini setuhune ingsun iku zalam tu iku dolim sapa ingsun nafsi ing awak ingsun dulman kelawan dolim kasiron kang akeh wala yaghfiru lan ora iso ngepura adzunuba ing dosa ing pira-pira dosa sapa illa anta sapa kejaba sira faufir sapa kejaba jenengan faufir maka ngapura sinten jenengan limaring ingsun maghfiratan kelawan pengapuran min indika saking mungguhe panjenengan warham lan welasana sinten jenengan ni ing ingsun welaso jenengan ni ing ingsun innaka setune jenengan anta ya jenengan iku al-ghafuru iku wong sing iku zat sing akeh ngepuroi ar-rahimu tur welas asih. Di sini Nabi itu mengajarkan pada Abu Bakar kalau dalam doa itu pertama itu kita harus ada khudu atau kita harus ada perendahan diri. Wah saya ini tidak bisa apa-apa ya Allah saya wah itu kayak gitu.
Jangan tiba-tiba langsung doa, jangan tiba-tiba langsung minta, tidak sopan. Harus kita tunjukkan dulu kita lemah dan segala macam. Dan pada satu kesempatan di diskusi fikih, kalau dalam sholat istisqa kita itu harus mempertontonkan bahwa kita sangat butuh kan, pakai baju yang tidak bagus, bawa binatang-binatang yang kehausan ila akhirih. An Aisyah radhiyallahu anha qalat ma Rasulullah ola salat sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatan kelawan salat ba'da an nazalat ing dalam sawise yen turun alaihi ing atase Kanjeng Nabi apa surat idza jaa nasrullahi wal fath. Nabi itu ndak salat setelah turun surat ini kecuali beliau berkata illa yakulu kejaba yen dawuh sapa Kanjeng Nabi fiha ing dalam salate subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ufirli wa fi lafdin kana ing dalam sijine lafat kana ono sinten Rasulullah iku yaksuru iku ngakehno sinten Kanjeng Nabi ayyakula ing yen ngucap sampai Kanjeng Nabi fi ruku'ihi wa sujudihi. Jadi ini dibaca ketika ruku' dan sujud. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli. An Abdillah. Jadi ada keterangan bagus ya. Ketika kita membaca hadis dan kita menemukan beberapa sunnah baru. Nah, ini kan sunnah baru, yang kayak tadi sunnah baru. Kita tahu bahwa tarikus sunnah itu tidak boleh atau jangan sampai. Ya, seumur hidup kita tidak pernah sholat duha, wah, jangan sampai. Seumur hidup kita tidak pernah siwakan, jangan sampai, karena itu nanti kita dicap tarikus sunnah. Nah, oleh karena itu ketika ulama-ulama zaman dulu menemukan hadis yang baru dan itu sangat sulit sekali untuk dibuat kebiasaan, ya sudah kita lakukan sekali seumur hidup. Dicatat, oh ya nanti aku melakukan ini. Dicatat, oh, aku nanti melakukan ini agar tidak disebut tarikus sunnah. Dan itu tapi susah sekali. Nah. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anha qala oke. Sa'ala takon sapa rajulun wong lanang an nabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi iku alal minbari ing atase mimbar. Mataro fi sholatil laili ma ing apa taro ningali sinten sira fi sholatil laili ing dalam salat wengi. Qala apa pendapatmu tentang salat malam wahai Kanjeng Nabi? Qala masna ngelakonono sapa sira masna kelawan kaping loro wa masna kelawan kaping loro. Kalau mau salat malam baiknya 2 rakaat. Fa idza khasyiya maka ing dalem nalikane wedi sinten ahadukum sira kabeh salah sijine sira kabeh asubha yang salat subuh shalla moko salat sapa sira wahidatan ing siji. Tapi kalau waktunya mepet dan itu kayak wah ini kayaknya ndak nutut ini apalagi subuh salat satu saja. Fa autar moko salat siji rakaat. Fa autarat moko ya apa ya enak ya nyijikno. Tapi pakai tak ya lahu masallah. Pak ana sing autar ta? Autarat semua ya. Moko dadi witir ngono ae wis ya. Moko dadi witir apa wahidah ngono ya. Fa autarat moko dadi witir apa wahidah lahu kedue wong. Masalahu kedue ngono ae berarti ya pakai ma aja ya apa nyama saja ya. Fa autarat moko dadi witir lahu kedue ahadukum apa ma apa salat kang salat sapa man. Wa innahu lan satuhune Kanjeng Nabi iku kana ana sinten Kanjeng Nabi iku yaqulu dawuh sinten Kanjeng Nabi ing dawuh ij'alu akhira salatikum billaili witron. Ij'alu ndadikna sapa sira akhira salatikum ing akhire salate sira kabeh billaili kelawan wengi witron kelawan witir. Witron ing witir. Nah, jadi diusahakan sholat witir itu menjadi pungkasan sholat pada saat itu ya, pungkasan atau akhir dari sholat pada hari itu. Maknanya dahulu dan mungkin sekarang itu ada juga orang-orang yang memperhatikan hadis ini dengan ketika dia selesai taraweh dia tidak ikut witir, selesai taraweh dia
menarik diri pulang ke rumahnya, ya wis jagongan karo anake bojone lahirihi. Karena apa? Karena dia mau sholat tahajud dulu. Nah, malamnya tahajud baru witir. Nah, akan menjadi muskil kalau misalkan sholat taraweh, kemudian witir, kemudian tahajud. Mana kono witir meneh. Sing awale witire ganjil jadi genep. Misalnya witire nang anu telu, terus nang tahajud telu. Berarti dalam satu hari melakukan 6 witir. Witir kok ganjil, kudu witir berarti kan. Nah, jadi gitu. Jadi kalau ada orang menarik diri ketika sholat sholat taraweh, jangan suudzon dulu. Oh, siapa tahu dia lebih ngerti. Dia akan sholat witir malam harinya setelah sholat tahajud. An Aisyah radhiyallahu anha qalat min kullil laili qad autara. Saking saben-saben bengi qad autara teman-teman witir sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min awalil laili saking awale wengi wa ausatihi lan tengah-tengah wengi wa akhirihi lan akhire wengi. Fantaha moko mungkasi sinten Kanjeng apa witruhu fantaha moko dadi pungkasan apa witruhu apa witire Nabi ila sahri tumeka maring sahur. Ini adalah dalil bahwa witir itu aslinya boleh dilakukan kapan saja. Ya, kapan saja, entah awalul lail, wasatul lail atau akhirul lail. Nabi semua pernah melakukan itu. Tapi yang paling sering yang terakhir. An Aisyah radhiyallahu anha qalat kana ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yusolli iku salat sinten Rasul minal laili saking bengi salah syarota telulas apane rakaate. Pada satu malam Nabi pernah salat 13 rakaat. Yutiru kang witir sinten Kanjeng Nabi mindalika saking mengkono-mengkono telulas bi khamsin kelawan 5. Berarti berarti 8 itu salat tahajud, 5 itu salat witir. Ya. La yajlisu kang ora lungguh sinten Kanjeng Nabi fi syai'in ing dalam suwi-wiji illa fi akhiriha kang tetep ing dalam akhire salat ing dalam akhire 5. Jadi 5 itu ndak ada duduknya sama sekali, ndak ada pemisahnya sama sekali, ndak ada duduknya, kemudian duduk di rakaat terakhir. Gak apa-apa? Ya ndak apa-apa. Terus an Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Santai sih. Piro wisan? 4 ya. Aduh. Hatam enggak ya? Iki sajanya saya itu punya riwayat buruk ya. Riwayat buruk dalam ngaji hadis. Hadis itu kan perkataan Nabi dan mampu-mampu surga. Mampu-mampu surga biasanya arek-arek ngantuk kan. Jadi dulu itu meskipun saya takdim sama Abah Sholat, takdim sama guru-guru saya. Saya ngaji hadis persiapan nemburi. Persiapan nemburi langsung turu. Iya langsung turu. Persiapan nemburi langsung turu. Persiapan nemburi langsung entah apa saja. Hadisnya seseru apapun. Syarah hadisnya sekalipun. Syarah hadisnya syarah hadis yang seru dan segala macam tetap ngantuk aku. Dan sebagai murid yang cerdas koyo ndak elok turu nang ngarepe guru. Nah, jadi dulu jadi turun nemburi ya. Jadi turun nemburi ben enak ya. Ben enak. Kayak gitu ya. Entah di Asunia, entah di Ba'alawi, entah itu ngaji biasa, ngaji Ramadan, lek hadis turu aku. Lek hadis turu. Karena bau-bau surga itu memang hadis itu ya, bau-bau surga. Pemene sing Abah Sholat apa hataman Abi Daud ila akhiri kaya apa. Apa itu setebal itu mau dihatamkan ya, sampai Abah Sholat pas ngaji yo ngadeg-ngadeg sampai menahan ngantuk. Arek-arek wis turu dan segala macam tetap diwaca. Ya pada akhirnya tidak lain dan tidak bukan pada akhirnya saya mengaji ini pada akhirnya ingin dianggap pernah melafadzkan apa yang dilafadzkan Rasul itu saja. Biar terendus lah, biar terendus.
Dan ini aslinya masih seru ya, hadis-hadis fikih. Lah misalnya hadis-hadis tentang ya keutamaan iki anu aduh Yohanes apa mengantukkan cerita hadis dawa aduh ngantuk kadang-kadang ngantuk teman ngantuk tenanan. Ngantuk tenanan. Gak ngerti kenapa karena secara waktu semuanya pernah semua. Ngaji hadis isu ya turu. Ngaji hadis siang ya turu. Ngaji hadis mari buka ya turu. Ngaji hadis mari tarawih ya turu. Turu kabeh. Bukan karena waktu aja. Bukan karena waktu. Terus ditakoni ngene karo arek-arek guru-guru Asunias. Ngaji apa saiki? Ngaji hadis paling. Kok ngaji hadis kaya kiai-kiai sepuh ya. Soalnya memang apa namanya? Rata-rata hadis-hadis yang apa majmuk yang besar atau yang agak tebal itu yang baca itu kiai-kiai sepuh, kiai-kiai sing apa pemahaman agamanya sudah lengkap, jadi tinggal nyambung A, nyambung B, nyambung C, nyambung D. Sing nom harusnya sih konsep fikih, usul fikih, nahwu, shorof, itu balaghah lah gitu. Ya wis pada akhirnya dicoba saja. Asli ini kalian kalau misalkan kalian kalau memperhatikan saya biasanya kalau ngaji saya itu kan biasanya ada di awalnya tuh qala musannif rahimahullah taala kan gitu kan. Di sini aku kan enggak ngomong gitu kan. Enggak ngomong gitu karena hadisnya punya nabi bukan punya muallif kan gitu kan. Iya hadisnya bukan punya muallif, hadisnya punya nabi. Artinya ada pembukaan yang bagus untuk ngaji hadis. Ya, pembukaan yang bagus, tapi saya enggak berani pakai karena saya enggak punya sanadnya masih. Mungkin pertengahan ini saya mau soal. Pembukaannya seperti ini. Wabi sanadi muttasili an imami apa ini? An imami Maqdisi ya, anil imamil Maqdisi. Wabi sanadil muttasili ila imamil Maqdisi dengan sanad yang muttasil sampai Imam Al-Maqdisi. Langsung baca. Berarti saya nerima dari guru saya nerima dari gurunya. Wah, itu pembukaan hadis yang mantap. Tapi saya nggak berani pakai. Bosola kalau apa namanya kalau ngaji pakai itu terus dan itu kayak wah keren katanya. Keren. Wis, lanjut mana? Duh, saya dapat 4 ya. Saya dapat 4 ya. Astagfirullahaladzim. Dapat 7 ya lumayan nih, San. Minimal 7 ta 8. Baru oleh mandek ya, santai ya. Bareng-bareng kita, bareng-bareng. Asli ini yang keren itu pelan tapi sampai, ya, santai tapi sampai. An Aisyah radhiyallahu anha. Mari mana ya? An Abdullah bin Abbas an-Naraf as-Sauti gitu. An Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma an-Naraf as-Sauti satuhuning ngangkat suara mengeraskan suara bizikri kelawan zikir hina yang sorifu ing dalem mangsane ing dalem nalikane bubaran sapa anasu menungso minal maktubati saking salat fardu kana ana apa ikilah raf as-saud apa rafus saud iku ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing atase mangsane Rasulullah. Jadi membaca zikir secara keras itu sudah ada pada zaman Rasul. Bahkan itu jadi tanda. Qala Ibnu Abbas, kunta ana sapa sira iku a'lamu weruh sapa sira idan sarafu ing dalem nalikane bubaran sapa nas bidzalika kelan mengkono-mengkono rafus saud. Ida sami tu ing dalem nalikane krungu sapa ingsun hu ing rafus saud. Oh, orang sudah selesai jamaahnya ditandai dengan orang sudah memulai membaca zikir yang keras. Wa fi lafdin lan ing dalem siji lafaz makunna ora ana sapa ingsun iku nakrifu sapa kita nakrifu iku weruh sapa kita ing qida salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing rampunge salate Rasulullah illa bitakbiri kejaba kelawan takbir. Anwarad maula al-Mughirah anwarad saking warad maula al-Mughirah kang dadi budak kemerdekaane al-Mughirah bin Syu'bah. Kala amla nulis sinten warad
alayya ing atase kita nulis alayya ing atase ingsun warot al-Mughiratu sapa al-Mughirah bin Syu'bah fi kitabin ing dalem kitab atau ing dalem ya kitab ila Muawiyah maring Muawiyah annan nabiyya ing setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ana sinten nabi yaqulu iku ngucap sinten Kanjeng Nabi fi duburi kulli salatin ing dalem burine saben-saben salat maktubaten kang fardu ngucap la ilaha illallah ing ucapan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir Allahumma du Allah la mani'a ora ana perkara kang iso nyegah iku maujud lima maring perkara atoita kang maring sapa sira wala mutialan ora ana perkara kang iso maringi iku maujud lima maring perkara manata kang nyegah sapa sira wala yanfa'u lan ora iso manfaati wala yanfa'u ya dal jaddi ing mengkono banget apa banget ya koyo ya mingka saking sira apa al jaddu apa banget ngono summa wafat tunuri madhep atau ya berdiri sapa ingsun ba'da zalika ing dalem sakwise mengkono ditulisno tulisan sing kongkon dikirim nang Muawiyah ala Muawiyah ta ing atase Muawiyah fasami tu maka krungu sapa ingsun hu ing Muawiyah ya'muru hale merintah sinten Muawiyah annasa ing manungsa bidzalika kelan mengkono hadat doa fa fi lafdin kana yanha kana ono sinten Kanjeng Nabi gitu kowe ya iku yanha iku nyegah sinten Kanjeng Nabi an kilawakol saking kilawakol iku jarine ngono oh jarine koyo ngene koyo ngene oh jangan wa idaatil mali lan buang-buang harta wa kasrati suali lan akeh takon wa kana lan ono sinten Kanjeng Nabi ku yanha iku nyegah sinten Kanjeng Nabi an ukukil ummahati saking durhaka maring ibu-ibu kita ngono ya wa jilbanati lan mendem bocah wadon waman in lan nolak ngene waman in lan nolak wahatin lan jaluk yang patut dijadikan prinsip hidup ya agar gak galau itu lamani alima atoita wala mutia lima manata jadi kayak gitu samain pada akhirnya kalau misalkan saat ini sedang patah hati ya sudah saman harus ingat dawuh ini bahwa sesuatu yang dicegah Allah tidak akan datang dan sesuatu yang didatangkan Allah tidak akan tercegah santai aja putus sekarang ketemu tahun depan boleh jadi ya santai saja dan itu menenangkan kawan-kawannya dan itu menenangkan untuk ukuran orang-orang yang sudah tidak bisa kembali ke masa muda itu menenangkan. Nah, jadi wis kadung milih A mari ngono ke eling B ya wis gak iso. Tapi tetap bahwa takdir Tuhan itu tetap akan sampai ya meskipun seberapa jauhnya tetap sampai. Teman saya itu ada satu orang sampai sekarang masih di pondok suka sama satu orang dan orangnya sudah menikah perempuan ini sudah menikah suka sama satu orang perempuannya sudah menikah tapi dia tetap suka karena apa karena yang namanya takdir entah janda berapa kali kalau ketemu ya ketemu iya yang namanya takdir entah janda 1000 kali entah janda berapa kali yang namanya ketemu nanti ketemu. Santai saja. Terus an Sumayyin. Ya, an Sumayyin Maula Abi Bakar bin Abdurrahman kang dadi budak kemerdekaane Abi Bakar bin Abdurrahman bin Haris bin Hisham an Abi Saleh As-Samani an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna fuqara al-muhajirina setuhune fakir-fakire komunitas orang fakir muhajirin atau iku nekani sinten fuqara mujahirin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu maka dawuh sinten muhajirin ya Rasulullah
Ya Rasulullah, mana ini? Ya Rasulullah, zahaba wis ilang, wis entek, wis ilang sapa ahlut dusur. Maksudnya budalan. Wis budalan sapa ahlut dusuri, sapa wong sing anduweni harta. Bid darajati kelawan pira-pira derajat al ula kang dhuwur. Orang-orang kaya sudah naik tingkat derajat ke yang lebih tinggi ya Rasul. Kita ndak naik tingkat ini, masih miskin. Maksudnya secara keimanan ya, secara keimanan. Wanai milan apa al ula kang dhuwur, wanai milan penuh kenikmatan al mukimitur jumeneng tur istiqomah. Faqala maka dawuh sapa Rasul, wa madzaka, ada apa ini? Wama ing apa zaka, wama iku apa zaka utawi iki? Apa ini maksudnya? Qalu, apa maksudnya orang kaya itu naik tingkat sedangkan kalian tidak? Yusalluna, sholawat sopo ahlud dusur kama nusolli kaya ore sholawat sopo ingsun. Di hal sholawat mereka melakukan sholawat, kita juga melakukan sholawat. Wayasumuna dan puasa dan poso sopo ahlud dusur kama nasumu kaya oleh poso sopo kita. Soal puasa, kita puasa, dia juga puasa. Wayatasoddaquna dan mereka bersedekah. Wala natasoddaqu, kita tidak bisa sedekah karena kita fakir, mereka bisa enak kan Nabi, mereka kaya, mereka bisa sedekah. Kita tidak. Wayutikuna dan merdekakan budak sapa ahlu dusur, wala nuktiku, kita tidak bisa memerdekakan budak. Wah ini loh irinya sahabat, itu bukan soal harta tapi soal keimanan, soal pahala. Faqala Rasulullah, afala uallimukum. Kanjeng Nabi sebagai sebagai public figure harus menemukan solusi. Makanya nanti kalian kalau jadi kiai ya, kiai apa Faza loh, rambutnya kayak ya. Faza Kahuripan. Sampuan tak bisa? Ya. Ya sama nanti pada akhirnya kalau jadi tokoh masyarakat, kalau jadi kiai ya, kalau ada yang madul harus dikasih solusi. Ya, harus dikasih solusi. Oleh karena itu sekarang sama banyak-banyak mengumpulkan pundi-pundi keilmuan, terutama hal-hal yang sering disoani wong-wong susah. Ya, karena mereka itu tidak mempan dengan ya nopo niki kula hidupe kok susah, nggih sabar gak mempan. Ya. Nggih sabar, nggih kedah sabar, gak mempan. Harus ada jawabannya. Kanjeng Nabi rata-rata lek ngeki solusi gawe sahabat-sahabate karo donga. Ya wis kek donga. Ya mbo sampean ngarang maca Al-Ikhlas ping 1000 sampai kesel maksudnya ngono. Pokoknya harus ada solusi. Ya. Dan solusi itu membuat orang yang tidak tahu itu mantap, dan kemantapan itu yang pada akhirnya membuat mindset. Kadang-kadang kan membuat mindset ya. Ya pada akhirnya terserah. Pada akhirnya mau dikasih maca Yasin kerja sampai sore, mari ngono maca Yasin ping 5 ngono kali. Ya, maca Yasin ping 5 apa nulis bismillah ping 100 kayak no keamanan kan. Entah seperti itu. Pokoknya pada akhirnya Nabi itu solutif kan ya. Nabi itu solutif, dan kita kalian nanti ketika menjadi warasatul anbiya atau jadi public figure dan segala macam harus mensolusikan itu. Dan masyarakat kita tidak mempan dengan sabar. Ya, tidak mempan dengan sabar, kedah banyak-banyak tahajud ndak. Kayak ono amalan meski yo ngarang ndak masalah. Pokoknya apik. Ya, amalan itu konsepnya itu mudah. Ya, konsepnya amalan itu mudah. Kalau sampean di itirot, mari ngono sing dikai amalan ahli ikhlas ping 1000 apa madul. Ndak ada referensinya ini. Ndak ada referensinya ini. Ya iku sampean ben kesel mari ngono turu ngono lho. Ben sampean kesel mari ngono turu. Ndak. Soal amalan itu mudah karena zikir itu tidak harus ada kalkulasi secara khusus. Ya. Sampean melakukan itu 1 kali baik, 2 kali tambah baik, 3 kali tambah baik, 4 kali tambah baik, 5 kali ila akhirih. Tidak harus umpana ini dalil untuk membaca zikir sebanyak 1000. Tidak ada. 2 lebih baik dari 1, 3 lebih baik dari 2 ila akhirih. Dan tidak usah biasa saja. Tidak ada yang melarang banyak zikir, itu tidak ada.
Tidak ada sama sekali orang yang melarang banyak zikir ya. Tidak ada. Sudah ya. Terus akhirnya dikasih kunci. Afala u'allimukum ono to afala ono to moko ora gelem gak ngono ya apa ya afala u'allimukum ono to moko ora ngajari sapa ingsun kum ing sira kabeh sayan ing siji-siji tudriku nakang iso nyusuli sapa sira kabeh bihi kelawan sayan man ing wong sabakokum kang wis ngelewati sapa man kum ing sira kabeh. Kamu mau enggak tak kasih amalan yang amal ini bisa nyalip orang-orang terdahulu. Watas bikuna lan disii sapa sira kabeh bihi kelawan amalan man ing wong ba'dakum ing dalam sakwise sira kabeh. Sing gorong lahir iku kena disii awak dhewe. Wala yakunu lan ora ana sapa ahadun wong suwiji iku afdhola iku luweh utama mingkum tenimbang sira kabeh. Ketika kalian mengamalkan ini maka tidak ada yang lebih utama dari kalian ilaman kejaba wong sona akang agawe sapa man mislama kelawan sepadane perkara sona tum kang agawe sapa sira kabeh. Qala balang nggih Kanjeng Nabi ya Rasulullah. Qala tusabbihuna maca tasbih sira kabeh wa tukabbiruna lan maca takbir sira kabeh wa tahmaduna lan maca tahmid sapa sira kabeh dubura kulli salatin ing dalem burine saben-saben salat salasan kelawan kaping 3 wa salasina lan 30 marrotan apane ambalane. Wah ini jadi kita sudah ini ya sudah menang ya jadi menang. Nah, jadi menang dari umat terdahulu, jadi menang untuk generasi yang akan datang. Sebaiknya kita berpesan kepada generasi yang akan datang. Pesannya apa? Jangan datang. Pesan untuk generasi yang akan datang, jangan datang. Nah, sudah dikalahkan oleh kita. Kita sudah baca ini setiap selesai sholat ya. Kita sudah baca ini setiap selesai sholat ya. Qala Abu Shaleh, Faroja amoko apa jenenge moko kundur ya. Moko pamitan sapa fuqara ul muhajirin sapa wong-wong fakire muhajirin ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu moko dawuh sinten fuqaraul muhajirin. Mari ngono balik kundur ya balik meneh berarti sowan meneh. Sowan meneh kemudian ngomong ya Rasulullah du Rasulullah sami'a kerungu sapa ikhwanuna sapa salah sijine dulur kita ahlul amwali ing wong-wong sugih bima kelawan perkara fa'alna kang agawe sapa wong-wong sugih kaya kita wah iki ditiru pisan amale awak dhewe iki. Fa'alu moko agawe sapa ahlul amwal mislahu ing sepadane amalina. Faqala moko dawuh sinten Rasulullah zalika fadlullahu yu'tihi man yasha. Zalika utahe mengkono-mengkono ikilah amal iku fadlullah iku keutamaane Allah. Yu'ti maringi sinten Gusti Allah hi ing fadl man ing wong yasha kang karep sapa man. Wis dijawab koyo ngene gak iso protes ya. Kanjeng Nabi kok ditiru ini amalnya sama lo, itu terserah Allah. Allah kasih fadil ke setiap orang yang dia suka. Qala Sumayyun fahaddastu moko cerita sapa ingsun ba'da ahli ing sebagiane keluarga ingsun Sumayyah bihadal hadis kelawan ikilah cerita. Faqala moko dawuh sapa Sumayyah wahimta ngono ya wahimta demen gitu salah ya wahama itu aslinya ragu masuk ragu enggak demen kayak iya ngangen-ngangen berarti ngono ya. Faqala moko dawuh sapa ba'du ahli wahim tangangen-ngangen sapa sira. Inna maqala angin pastine dawuh sapa sumi ngono ya, sumiyun tusabbihu maca tasbih sapa sira Allah ing Allah salasan kelawan kaping 3 wa salasina lan 30 wa tukabbiru lan maca takbir Allah salasan wa salasina wa tahmadu Allah salasan wa salasina.
Farajatu moko balik sapa ingsun ila Abi Saleh maring Abi Saleh fadzakar tu moko nutur sapa ingsun lahu maring Abi Saleh zalika mengkono-mengkono kejadian hadasa ba'du ahli ila ahlihi faqala maka dawuh sapa Abi Saleh kul ngucap sapa sira Allahu akbar wa subhanallah walhamdulillah maksude tasbih tahmid takbir ila akhiri ku ya apa ya maca Allahu akbar subhanallah alhamdulillah hatta tablugha hingga sampai sapa sira min jami'ihinna saking sekabehane Allahu akbar subhanallah ila akhirih salasan kelawan telu salasinan 30 rawang riwayatnahu ing ikilah hadis sinten muslimun imam Muslim. An Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam iku salat sinten Nabi fi khamisatin ing dalem khamisah iku pakaian bergaris atau bermotif ya. Atau bergaris boleh ya. Laha kang iku ing dalem khamisah lamun utawi ciri-ciri. Ciri-cirine ana tulisane Ajinomoto apa ciri-cirine ana tulisane apa ana ya. Panadzara moko ningali sinten Kanjeng Nabi ila alamiha maring ciri-cirine khamis nazrotan kelawan peninggalan tenanan. Maksude pas salat gak fokus Kanjeng Nabi krana kelambine ana motive, ndeloki motive tok. Falama insarafa moko ing dalem falaman sarafa moko ing dalem nalikane rampung sinten Kanjeng Nabi. Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi idhabu lunga sapa sira bi khamisati kelawan khamis ingsun hadhihi ya iki ila Abi Jahmin maring Abi Jaham gawon niki kelambi gamisku gawon nang Abi Jahan kekno dekne waktu nilan nekokno sapa sira ni ing ingsun bi bijaniyatin kelawan anbijaniyah iku kelambi tebel sing gak ana motive bi bijaniyati Abi Jahmin kelawan anbijaniyae Abi Jaham fa innaha maka setuhune khamisati iku alhadni iku ngelalaino sapa apa khamisati ni ing ingsun anifan hale sedelo an salati saking salat ingsun. Seperti ini apa baju-baju bermotif itu lebih melalaikan saya. Makanya aku pas mari teko mondok teko Pak Alawi kelambine putih tok is. Putih ae, putih ndak ana motif sama sekali, putih polos, paling yo modele mek ana kerai opone kancinge beda putih tapi. Putih kabeh. Lebih enak ya, lebih enak. Nah, ini lagi-lagi jadi legitimasi bahwa kekhusyuan itu nomor 1. Ya, di atas semuanya, di atas keutamaan A, B, C, D, E. Khusyuk tetap nomor 1 dan ketika khusyuk itu terusik maka kita harus hilangkan itu. An Abdullah bin Abbas radhiyallahu anha qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yajma'u iku ngumpulna sinten Rasul itu jamak sinten Kanjeng Nabi fis safari ing dalam safar baina sholatiz zuhri ing dalam antarané salat zuhur wal asri lan salat asar idza kana ing dalam nalikane ana ala dhuhri syairin ing atase gegere tunggangan wa yajma'u lan ngumpulno sinten Kanjeng Nabi bainal maghribi ing dalam antarané maghrib wal isya ilan isya. Ini adalah dalil diperbolehkannya untuk menjamak salat, entah jamaknya jamak takdim atau jamak takhir. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala sahibtu ngancani sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah fakana moko ana sinten Kanjeng Nabi iku la yazidu iku ora nambahi sinten Kanjeng Nabi fi safari ing dalam safari an ala rakaataini ing atase 2 rakaat wa Abu Bakrin lan ngonconi ing Abu Bakar wa Umar lan Umar wa Utsman lan Utsman. Jadi Ibnu Umar ini menjadi saksi mata bahwa entah itu Nabi Abu Bakar, Umar atau Utsman ketika safar beliau qashar salat. Terus An Sahal ibn Sa'id As-Sa'idi anna rijalan setuhune pira-pira wong lanang iku tamarau iku ndeloki sinten memperhatikan ya. Memperhatikan sinten rijal fi minbari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalem mimbari Rasulullah min ayyi udin saking endi-endine kayu huwa utawi mimbar nang masjid Kanjeng Nabi. Lho iki kayune kok apik, iki teko kayu apa? Faqala maka dawuh sapa Sahal min tarfa'il ghobati saking kayu al-ghobah, saking kayu gobah.
Waqat raaitu lan teman-teman ningali sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah koma hale jumeneng sinten Rasulullah alaihi ing atase minbar. Fakabbar moko takbir maca ana. Ndak ada. Ada? Ada halaman? Ana ya? Sing lain dikai ngerti. Ya, sing lain dikai ngerti. Wes, ana? Ana ya? Halaman setelah, halamannya. Halaman setelahnya wes. An Sahal bin Sa'id asayana rijalan tamarau iku memperhatikan sapa rijal, wes. Ketemu? Hah? Sebagiannya ya. Sama yang sesuaikan sendiri ya kayak ngene. Min ayyi udin huwa faqala Sahal min tarfa'il ghobati saking kayu gobah. Maka raaitu lan teman-teman ningali sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku koma hale ngadeg sinten Rasul alaihi ing atase mimbar. Fakabbaro maka takbir sinten Rasul wakabbaro lan takbir pisan sapa annasu sapa menungso waraahu ing dalam burine Rasul. Wa huwa hale utawi Rasul iku alal mimbari iku ing atase mimbar. Sumaraka anuli rukuk sinten Rasul fanazala maka mudhun sinten fanazala alkoh koro ngono ya. Kok pakai isim makrifah ya, aduh lah. Fanazala moko tumurun Kanjeng Nabi mudun teko mimbar alqahqara hale ngono. Alqahqara hale melaku mundur. Alqahqara hale melaku mundur. Jadi ndak lihat depan tapi berjalan ke belakang. Hatta sajadah hingga sujud sinten Kanjeng Nabi fi aslil mimbari saking asale mimbar. Suma ada nuli balik sinten Kanjeng Nabi hatta farogo hingga rampung sinten Kanjeng Nabi min akhiri salatihi saking akhiri salati. Berarti salatnya pertama di atas mimbar, rukuke di atas mimbar, pas sujud di bawah mimbar. Mari ngono naik lagi di atas mimbar. Suma akbala nuli madhep sinten Kanjeng Nabi alan nasi ing atase menungso. Faqala maka dawuh sinten Kanjeng Nabi ya ayuhan nas innama sonatu angin pastine agawe sapa ingsun hada ing iki litak tamu yaktine supaya ngikuti sapa sira kabeh bi kelawan ingsun wali ta'allamu lan supaya weruh sapa ngajari sapa supaya weruh sapa sira kabeh salati ing salat ingsun ngono ae. Wa fi lafdi ing dalam lafate sebagian lafat fa shalla maka salat sinten Kanjeng Nabi wa huwa alaiha ing atase alaiha ing atase harusnya mimbar ngene ya atau ghobah ya kate anu. Summa kabbara nu ditakbir sinten Kanjeng Nabi alaiha summa raka'a wa huwa alaiha summa nazala al-qahqara. Terus an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol man jaa minkum al-jum'ata man utahe sapane wong iku jaa iku teka sapa man minkum minkum sanging sira kabeh al-jum'ata sanging Jumat fal yaghtasil moko becik adusa sapa man. Masyhur ya kita harus mandi dulu dan kesunahan salat kesunahan mandi Jumat itu mulai saat fajar. Jadi fajar sampean pas fajar langsung diniati adus Jumat dapat kesunahan salat Jumat. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala jaa teka sapa rajulun wong lanang wan nabi hale utahi nabi sallallahu alaihi wasallam iku yaktubu iku khutbah sinten nabi annasa ing menungso yaumal jum'ata ing dalam dina Jumat. Faqala maka dawuh sinten Kanjeng Nabi sholaita ya fulan pas nabi khutbah moro-moro ana wong lanang sik tas teka pas salat Jumat. Sholaita ya fulan wis salat, sholaita wis salat sapa sira ya fulan he fulan qala la dereng Kanjeng Nabi. Qala kum salato kum ngadeka sapa sira farka maka salat sapa sira. Jadi berarti ini posisinya gini ya. Nabi khutbah ada pemuda baru datang duduk langsung ditegur.
Dia duduk, tapi langsung ditegur. Berarti duduknya sebentar. Ditegur, sudah sholat? Oh belum. Wis ngadeko. Nah, ngadeko terus farka moko sholat to sapa sira rakaat ini kelawan rong rakaat. Wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat fasol li moko sholat to sapa sira rakaat ini kelawan rong rakaat. Berarti di hadis ini menyebutkan bahwa tahiyatul masjid itu tidak hilang keutamaannya dengan duduk yang sebentar. Ya, samain duduk mari ngono iling. Oh, aku kan gurung sholat tahiyatul masjid. Ya wis tinggal ngadeg, gak usah repot-repot metu nang parkiran mlebu meneh, gak usah. Langsung ngadeg gak apa-apa. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaktubu iku khutbah sinten Rasul khutbataini kelawan rong khutbahan wa huwa hale utai Rasul iku qaimun iku wong sing jumeneng yafsilu kang misa sinten kanjeng yafsilu hale misa sinten kanjeng Nabi bainahuma ing karone khutbataini bijulusin kelawan lungguh. Masyhur ya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qol idza qulta in dalam nalikane ngucap sapa sira li sahibika maring kanca sira ing ucapan ansit menengo sapa sira yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat wal imam hali utawi imam iku yaktubu iku khutbah fakot lago tamaka yakti sia-sia sapa sira. Kita memang masyhur kalau dalam sholat Jumat kita tidak boleh rame. Tapi itu bukan berarti kita boleh mengingatkan teman sebelah kita. Samain ngomong apa khotib sedang khutbah terus nang pinggire rame ae terus ngomong meneng. Samain ngomong meneng itu juga bersuara berarti termasuk wong sing rame. Harusnya tetap pakai boleh mengingatkan tapi hanya pakai isyarat yang tidak mengeluarkan suara. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol Mani kita salah yaumal Jumat man utai sapane wong iku kita salah iku adus sapa man yaumal Jumati ing dalam dina Jumat guslal janabati. Ana tulisan guslal janabah? Gak ada ya. Guslal janabati ing adus janabah. Sumaroha nuli teko sapa wong fisaati ing dalam jam al-ula kang pertama. Dia mandi sunnah ndak masalah, mandi janabah ndak masalah. Kemudian dia datang di jam-jam awal. Fakaan nama moko koyok-koyok setuhune fakaan nama koroba moko koyok-koyok setuhune enake fakaan nama koyok-koyok setuhune man iku koroba ngono ae wis. Bakaan nama koyok-koyok setuhune man iku koroba iku kurban sapa man badanatan ing unta badanah. Waman lan utai sapane wong iku roha iku teko sapa man fisaati ing dalem mongso asan nyati kang kaping pindho. Bakaan nama moko koyok setuhune man iku koroba bakorotan ing sapi. Waman roha fisaati salisa bakaan nama koroba kabsyan ing kambing atau domba akrona kang bertanduk. Paman lan utai sapane wong iku roha iku iku roha iku teko sapa man fi saatil rabi'ah fakaan nama qoroba dajajatan ing ayam. Waman roha fi saatil khamisah fakaan nama qoroba baidatan ing telur. Fa idza kharaja al imam hadarat. Fa idza kharaja maka ing dalem nalikan metu sapa al imamu imam hadarat maka hadir apa al malaikatu malaikat yastami'una hale kerungokno sapa al malaikat azikra ing zikir. Jadi ini adalah keutamaan datang awal pada saat sholat Jumat. Orang yang sholat Jumat itu dia di waktu pertama seakan-akan dia datang dia berkorban unta, berarti pahalanya besar sekali. Dan yang datang terakhir berarti dapat telur saja. Ya, ben sampean enak. Sampean teko awal mari ngono mulai meneh. Sampeyan teko awal mari kono mulai meneh. Sampeyan entuk unta berarti kan. Entuk unta tapi balik untane ilang ya. Untane ilang. Laisa fi dinillahi hailatun ya. Enggak ada di agama Allah itu hailah. Hailah itu apa? Tipu daya. Ngakali hukum itu enggak ada ya. Ngakali hukum enggak ada. Berapa? Sudah? Hampir 7 ya Allah, gurung 8 ya Allah. Harus cepat.
An Salamata ibn al-Aqwa wa kana min ashabis sajarah. Wa kana lan ana sapa Salama iku min ashabis sajarah saking pira-pira sahabat sajarah. Pak iki saya kurang tahu ya, sampean cari sendiri ini sejarahnya ya. Qala kunna ana sapa kita iku nusolli iku salat sapa kita ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam salatal jamaati ing salatal jumuati ing salat Jumat. Sumanan sore funuri bubaran sapa kita. Walaisalan ora ana lil hitani iku kedua dinding apa zillun apa iyup-iyupan nastadillu kang iso ngiyup sapa kita bihi kelawan zil. Fa fi lafdin ing siji lafat ka kunna ana sapa kita nu jammi'u iku kumpul sapa kita ma'a Rasulillah idza zalat ing dalem nalikane reng cara apa asyamsu apa sengenge sumanarji unuli balik sapa kita fanatabba'u moko ngiring-iringi sapa ingsun sapa kita alfai'a ing naungan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana ana sinten an Nabi Kanjeng Nabi iku ya qra'u iku maca sinten Kanjeng Nabi fi sholatil fajri ing dalam salat fajar yaumal jum'ati ing dalam salat Jumat alif lam mim tanzil as-sajadah alif lam mim tanzil rupane as-sajadah surat sajadah wa hal ata alal insan. Anil Barra ibn Azib saking Barra bin Azib radhiyallahu anhuma qala khutbah ing kita sinten an Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaumal adha ing dalam dina duha ing dalam dina Idul Adha ba'da sholati ing dalam sakwise salat. Berarti khutbah dulu berarti salat dulu baru khutbah ya. Faqala maka dawuh sinten Kanjeng Nabi man shalla salatana man utai ana man sholla man utai sapane wong ku sholla iku salat sapa man sholatana ing salat kita wanasakalan nusuk atau menyembelih dalam hal ini beribadah berarti beribadah di waktu duha berarti menyembelih wanasakalan nyembelih sapa man nusukana kelawan nusukana ing sembelihan kita fakot asoba maka bener apa maka beneri sapa man an nusuka ing ibadah. Berarti harusnya sholat dhisik terus sholat dhisik terus sembelih. Waman nasakalan utawi sapane wong ku nasaka iku lamun nyembelih sapa man qabla sholati enom sakjroning sholat fala nusuka maka ora ana sembelihan iku maujud lahu kedue man. Jadi gak boleh nyembelih dulu baru sholat, harus sholat dulu terus nyembelih. Faqala Abu Burdah bin Niyar khalul Barra kang dadi pamane Al Barra bin Azib ya Rasulullah ini setune ingsun iku nasaktu iku nyembelih sapa ingsun sati ing udus ingsun qabla sholati ing dalem sadurunge salat ingsun wa araf tulan weruh sapa ingsun annal yauma indam sijine din setune dina iki iku yaumu aklin wa syurbin dina mangan lan ngombe wa ahbab tulan demen sapa ingsun antakuna ing yen ana apa sati apa wedhus ingsun iku awalama iku awale perkara yudbahu kang den sembelih apa ma fi baiti ing dalem omahe ingsun pada bah tumeka nyembelih sapa ingsun syati ing wedhus ingsun wakat taghadaitu lan sarapan sapa ingsun qablaan atiya ing dalem sadurunge yen to nekani sapa ingsun as-sholata ing salat qala syatuka syatulahmin syatuka utawi wedhus sira iku syatulahmin iku wedhus daging maksude koyoke cuman dadi sedekah biasa kudu gak ana unsur kurbane qala ya Rasulullah. Ada tulisannya. Qala ya Rasulullah ya itu. Sik. Apa anak kon itu pada ya? Oh no. Jazaakan. Ya ahabbu ilayya. Oke. Qala ya Rasulullah du Rasulullah fa inna indana maka setuhune iku ing dalem sandinge kita anakon ana enake iki diartini ana binatang sing lehere dawa ngono. Teko unuk ke leher. Lana maring kita jadaatan apane unta jadaah. Dia utawi jadaah iku ahabbu luwih demen ilaya maring ingsun min sata ini saking rong wedhus. Afata jezi apa nyukupi
Afataji ana ca nyukupi apa iki lajadaah ani saking ingsun qala naam yo nyukupi walan tajzilan orang nyukupi an ahadin ba'daka wala tajzilan orang iso nyukupi an ahadin saking wong siji ba'daka ing dalam sakwise sira an Jundub bin Abdullah al-Bakhali radhiyallahu anhuma qala salat sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman nahri ing dalam dina Idul Adha summa khotoba nuli khutbah sinten Kanjeng Nabi summa dzabaha nuli nyembelih sinten Kanjeng Nabi wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi man dzabaha qabla ayu salliya man utai sapane wong iku dzabaha iku lamun nyembelih sapa man qabla ayu salliya ing dalam sadurunge yen salat sapa man falyadbah moko becik nyembelih sapa man ukhra ing sembelihan kang liya maka nahu ing dalem panggonane sembelihan waman lan utai sapane wong iku lam yadbah kang ora nyembelih sapa wong falyadbah moko nyembelih sapa wong bismillahi kelawan bismillah. Barang siapa yang dia menyembelih dulu sebelum sholat harusnya dia harus nyembelih lagi dengan sesuatu yang baru kalau mau dianggap ibadah. Terus An Jabir radhiyallahu anhu qala syahidtu nyekseni atau nekani sapa ingsun ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam as-sholata ing salat yaumal idi ing dalem dina id fabada amakon ngawiti sinten Kanjeng Nabi bi sholati kelawan salat qoblal khutbati ing dalem sadurunge khutbah bila adanin kelawan tampa adzan wala iqamatin lan tampa iqamah sumaka manuli jumeneng sinten Kanjeng Nabi muttakaan hari nyenden ala Bilalin maling Bilal fa amara maka perintah sinten Kanjeng Nabi bi taqwallahi kelawan takwa maring Gusti Allah wa hatta lan gegerei lan memotivasi sinten Kanjeng Nabi ala taatihi maring taat maring Allah wa wa'adolan nasihati sinten Kanjeng Nabi anasa ing menungso wa zakara lan ngilingno sinten Kanjeng Nabi hum ing menungso sumamada nuli pergi nuli lewat sapa Kanjeng Nabi hatta ata hingga neka sapa anisa sapa Kanjeng Nabi nekani sapa Kanjeng Nabi anisa ing wong wadon bawa ando moko nasihati sinten Kanjeng Nabi hunna ing nisa wa zakara lan ngilingno sapa Kanjeng Nabi hunna ing nisa faqala moko dawuh sinten Kanjeng Nabi ya maksaron nisa akeh-akeh wong wedok tasaddaqna becik sedekah sapa sira kabeh fa innakum namaka setune sira kabeh iku aksaru hato bi jahannam akeh-akeh bahan bakare akeh-akeh penghuni neraka ngono ae faqamat moko protes ngene moko gak trimo waqamat moko ngadeg sapa imraatun sapa wong wadon min sitotin nisai saking tengah-tengahe wong wedok syaf'aul khaddaini kang merah pipi lorone faqalat moko dawuh sapa nisa sapa imraah 5 ya Rasulullah 5 krana apa ya Rasulullah wahai Rasulullah faqala moko dawuh sinten Rasul li annakunna krana setuhune sira kabeh iku tuksirna iku akeh-akeh sapa sira kabeh asyakata ing ngelaknat wa takfurna lan kufur sapa sira kabeh al asyira ing bojo lek gak salah ya al asyira ing bojo suka melaknat dan juga suka kufur kepada suami qala faja'alna maka dadina sapa nisa ya tasaddaqna hale ing ya tasaddaqna ing sedekah sapa nisa ing yen to sedekah sapa nisa min hullihinna saking perhiasan nisa dengan adanya itu maka langsung pada akhirnya tiba-tiba ingin sedekah semua yulkina hale nemoni sapa nisa fi saubi bilalin ing dalem klambine Bilal min akratihinna saking anting-antinge nisa wa khawatimihinna lan pira-pira cincine nisa an Ummi Atiyah berapa lembar? Hampir 8 sampai ini aja ya coba ya sampai mana enaknya ya apa iki iki padha poso kesel iki apa santai sih wis apa wis sampun ini kesusu apa ya hampir 8 ya hampir 8 sik gurung 8
9 itu sampai apa 9? Coba. Istisqa sebelum istisqa atau istisqa itu 9? Ayo bismillah ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. An Ummi Atiyah Nusaibah Al Ansori radhiyallahu anha qala amara perintah na ing kita takni sinten an nabi sapa nabi an nukhrija ing yen to metu sinten sapa kita fil ida ini ing dalem riya id al awatika ing pira-pira remaja wadawatil huduri lan wong sing anduweni hudur wa amarolan merintah sinten Kanjeng Nabi al huyyado ing wong sing head an yaktazilna ing yen to ngedoi sapa head tenan musalla ing musallal muslimina ing panggonan salate wong muslim wa fil lafdin lan ing dalam siji lafat kunna ana sapa kita iku nukmaru den perintah sapa kita an nakhruja ing yen to metu sapa kita yaumal idi ing dalam dina id hatta nukhrija hingga metu sapa kita singgo metokno sapa kita al bikra ing perawan-perawan min khidriha saking tempat pingite wa hatta nukhrija hingga metokno sapa kita al hayyado ing wong sing head fayakun maka ana sapa head iku kalpan nasi ing dalem burine manungsa fayukabir maka teman-teman maka takbir sapa nisa bitakbirihim kelawan takbire wong lanang wayaduna lan donga sapa nisa biduaihim kelawan dungane wong lanang yarjauna hale nejo sapa wong nisa barakata zalikal yaum ing berkahe ikilah mengkono-mengkono dina wa tuhra tahalan kesuciane ikilah dina. Terus an Aisyah radhiyallahu anha anna syamsa setuhune srengenge iku khosafat iku teman-teman gerhana apa srengenge an ahdi Rasulillahi saking mangsane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ba'asa maka ngutus sinten kanjeng Nabi munadian hale wong sing ngundang-undang yunadi kang ngundang sapa munadi as-shalata jamaah fajtami'u maka kumpul sapa fajtami'u maka kumpul sapa kaum sapa nas Patakod damalan disi sinten kanjeng Nabi fakabbara maka takbir sinten kanjeng Nabi wasollalan salat sinten kanjeng Nabi arba rakaatin ing papat pira-pira rakaat fi rakaataini ing dalem rong rakaat wa arba fi rakaataini wasollalan salat sinten kanjeng Nabi arba rakaatin ing dalem papat pira-pira rukuk ngono ya papat pira-pira rukuk fi rakaataini ing dalem rong rakaat wa arba sajadatin lan papat pira-pira sujud. An Abi Mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna syamsa setuhune srengenge wal qamara lan rembulan iku ayatani iku rong ayat iku dua tanda-tanda min ayatillah saking tanda-tandane Gusti Allah yukhawifu kang menakut-nakuti kang meden-medeni sinten Allah Gusti Allah bihima kelawan ayatani ibadahu ing kaula-kaulane wa innahum lan krana lan setuhune syams lan qamar iku layang kasifani iku ora kebuka atau ketutup apa syams lan qamar limauti ahadin krana matine wong siji minan nasi saking manungsa auli hayatihi utawa uripe manungsa. Ini bukan hal mistis tentang kalau ada gerhana berarti ada yang meninggal, ada yang hidup. Oh tidak, itu bukan soal itu. Fa idza ra'aitum maka indam nalikane ngerti sapa ningali sapa sira kabeh min huma saking karone ka syams lan qamar syai'an sing suwi-suwi fasallu maka salat sapa sira kabeh wa ulan donga sapa sira kabeh hatta yang kasifa hingga terungkap hingga terang hingga tersingkap apa ma perkara bikum kang ing dalem kang kelawan sira kabeh. An Aisyah radhiyallahu anha qalat khasyafat gerhana apa syamsu apa srengenge ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqama maka jumeneng sinten Kanjeng Nabi fasalla maka salat sinten Kanjeng sinten Rasulullah bin nasi kelawan menungso fa atala maka ndawakna sinten Kanjeng Nabi al qiyama ing ngadeke sumaraka anu lurut sapa Kanjeng Nabi fa atala maka ndawakna sinten Kanjeng Nabi arruku'a ing ruku'e sumaka manuli jumeneng sinten Kanjeng Nabi fa atala maka dawana sinten Kanjeng Nabi al qiyamah ing qiyame wa huwa utawi ikilah qiyam iku dunal qiyamil awal duduk ngadeg sing pertama sumaroka anu liru kok meneh sapa Kanjeng Nabi berarti ngadeg rukuk ngadeg meneh rukuk meneh
Summa fa'atola moko ndawakna sinten kanjeng Nabi aruku ing rukuke wa huwa hale utahe kanjeng wa huwa utawi hale utahe ruku iku dunar ruku'i duduk ruku al awali kang awal summa sajada nuli sujud sinten kanjeng Nabi fa'atola moko ndawakna sinten kanjeng Nabi summa fa'ala nuli agawe sinten kanjeng Nabi fi rakaati ing dalam rakaat al ukhra kang liya mislama ing sepadane perkara fa'ala kang agawe sinten kanjeng Nabi fi rakaati ing dalam rakaat al ula kang pertama Suman sorofa nuli bubaran sinten kanjeng Nabi wa qadin jallat lan teman-teman terang apa asamsu apa srengenge faqadaba maka khutbah sinten kanjeng Nabi annasa ing menungso fa hamida maka muji sinten kanjeng Nabi Allah ing Allah wa asnalan ngelem-ngelem sinten kanjeng Nabi alaihi ing atas Allah sumakala maka dawuh nuli dawuh sinten kanjeng Nabi inna samsya setuhune srengenge wal qamara lan rembulan iku ayatane iku rong tanda min ayatillah saking tanda-tanda Allah la tan khosyifani ora gerhana apa karune limauti ahadin krana matine wong siji wala li hayatihi lan uripe wong siji fa idza raaitum lan moko ing dalem nalikane ningali sapa sira zalika ing mengkono-mengkono gerhana fad'u moko donga sapa sira kabeh Allah ing Allah wa kabbaru lan takbir sapa sira kabeh wa sallu lan salat sapa sira kabeh atau sedekah lan sedekah sapa sira kabeh sumakola nuli dawuh sapa kanjeng Nabi ya ummata Muhammad duh ummati Muhammad wallahi demi Allah ma min ahadin ora saking wong siji ora ana saking wong siji aliyaru kang luweh nyemburuni minallah saking Allah Subhanahu wa taala min ayyaznia saking yen zina sapa abduhu sapa budake sapa hamba lanange Allah autaznia utawa zina sapa amatahu budak wadone Allah ya amata Muhammad wallahi demi Allah lau ta'lamuna lamun ngerti sapa sira kabeh mak ing perkara aklamu kang ngerti sapa ingsun la dohiktum yektine guyu sapa sira kabeh kolilan hali titik wala bakaitum lan yektine nangis sapa sira kabeh kasiron ing akeh wa filaf dina ilm sijine afat fastakmala mongko nyempurnakno sinten kanjeng Nabi arba rakaatin ing papat pira-pira rakaat wa arba asaj ing papat pira-pira ruku wa arba asajadatin lan papat pira-pira sujud an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala khosyafat gerhana apa syamsu apa srengenge ala zamanin Nabi ing atase zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam Fakoma moko jumeneng sinten kan Fakoma moko jumeneng sinten Kanjeng Nabi ndak iki ya kaya la ala sawab Abi Musa Fakoma moko jumeneng sapa Abi Musa fazian hale wedi yaksha tegese wedi sapa Abi Musa antakuna ing yen to ana apa dina iki apa saah iku asaatu iku kiamat hatta ata hingga teka nekani sinten Kanjeng Nabi al masjid ing masjid ndelok Kanjeng Nabi tibake Kanjeng Nabi mlebu masjid faqama moko jumeneng sinten Kanjeng Nabi fasalla moko salat sinten Kanjeng Nabi bi atwali qiyamin kelawan dawa-dawane ngadeg warukuin lan ruku wa sujudin lan sujud maro itu kang ora ningali sapa ingsun hu ing Lala sowab itu gak tahu ya koma itu antara Rasul sama Abi Musa ya Pak Maro itu orang ningali sapa yang suruh ing Nabi yafalu iku agawe sinten kanjeng Nabi hu ing Abi Musa fi salatin ing dalam salat qatu babar pisan sumakala nuli dawuh sapa kanjeng Nabi inna hadhil ayati stune iki la pira-pira tanda allati kang yursi inna hadhil ayati allati yursiluha Allah taala iku la takunu ora ana apa al ayat limauti ahadin iku krana matine wong siji wala li hayatihi lan ora uripe wong siji walakin Allah tetapi Gusti Allah iku yursilu iku ngutus sinten Gusti Allah ha ing khusuf atau ha ing ayat yukhawifu hale meden-medeni sinten Gusti Allah biha kelawan ayat ibadahu ing kaula-kaulane Gusti Allah fa idza raaitum maka indra nalikane ningali sapa sira kabeh minha saking ayat sayan ing suci-wiji fazau maka wedya sapa sira kabeh ila dzikrillah maring nutur Allah maring ngiling Allah wa duaihi lan donga maring Gusti Allah wastighfarihi lan istighfar maring Gusti Allah. Berapa? 9 pas.
atau mau 10? Tanggung ya. Oh, ya, mantap. 2 hadis lagi ya. An Abdullah bin Zaid bin Asim Al-Mazini qala kharaja dawu kharaja metu sinten an Nabi sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yastaki hale njaluk udan sinten Kanjeng Nabi. Patawajjah moko ngadepno sinten Kanjeng Nabi ilal kiblati maring kiblat yadu ahli donga sinten Kanjeng Nabi wa hawalalan malik sinten Kanjeng Nabi ridaahu ing selendange Kanjeng Nabi sumasalla nuli salat sinten Kanjeng Nabi rakaataini ing 2 rakaat jaharo maca banter sinten Kanjeng Nabi bima ing dalam karone rakaataini bil qiraati kelawan qiraah wa fil lafdin ata nekani sinten Kanjeng Nabi al musalla ing tempat salat. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna rajulan ing setuhune wong lanang setuhune wong lanang dakhala iku manjing sapa rajul al masjida ing masjid yaumal jumuati ing dalem dina Jumat min babin saking bab kana kang ana apa bab iku nahwa daril qada kang nganceri kang ngadepi Darul Qadha. Darul Qadha iku omahe Umar. Kenapa kok nanti dijelaskan ya. Rumahnya Umar. Wa Rasulullah ya utai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qaimun iku wong sing jumeneng yahtubu hali khutbah sapa Kanjeng Nabi. Fastaqbala moko ngadep sapa Kanjeng Nabi fastaqbala moko ngadep sapa rajul Rasulullah ing Rasulullah kok iman hale ngadeg sumaka lan nuli ngucap sinten rajul ya Rasulullah du Rasulullah halakat wis entek apa al amwalu apa pira-pira bondo wan kotoat lan kepedhot apa asubulu apa pira-pira jalan. Kita itu sekarang harta sudah habis, jalan-jalan sudah ndak ada aksesnya Kanjeng Nabi. Fad'u mongko ndonga sinten Kanjeng Nabi Allah ing Allah yurisna muga-muga Allah bantu yurisuna muga-muga Allah bantu na ing kita. Qala farofa'a mongko ngangkat sinten Rasulullah yadaihi ing tangan lorone Kanjeng Nabi summa qala duli dawuh sinten Kanjeng Nabi Allahumma agisna Allahumma du Allah agisna mugi-mugi bantu sinten jenengan Allahumma agisna qala Anasun dawuh sapa Anas fala moko ora wallahi du Allah manara ora ningali sapa kita fisamai ing dalem langit min sahabin saking mendung wala qazaatin lan ora saking awan kaya ya bentar ya apa gumpalan awan bener. Wala qazaatin lan ora gumpalan awan. Wa ma bainana lan ora ana iku ing dalem antarane kita. Wa bainasal lan ing dalem antarane Gunung Salak. Weh, Gunung Salak kene berarti. Wa ma bainasal lan ora ing dalem antarane Gunung Salak min baitin saking omah wala darin lan ora omah tegese omah. Qala dawuh sinten Anas. Fatolaat moko meletek moko tiba-tiba ada min waraihi ing dalem burine Kanjeng Nabi sahabatun opo awan opo mendung mislut tursi kang sepadane perisai gedhi falam matawasatot mongko ing dalem nalikane nengah-nengahi moro-moro teko nang burine Kanjeng Nabi ana nang pas tengah-tengahe umat Islam asama ing anglit intasyarot sumebyar opo sahabah sumaam torot nuli udan kola dawuh sapa Anas fala moko ora wallahi demi Allah maraina ora ningali sapa ingsun asyamsa ing srengenge sabtan kelawan 6 dina donga gak spesifik ya dikabulno minta hujan dikabulkan tapi tetap hujan terus gak mandek selama 6 hari ya protes maneh sing njaluk donga protes ya kala sumadakhala nuli manjing sapa rajulun wong lanang mau mindalika saking mengkono-mengkono mindalikal babi saking mengkono apa lawang mau iku fil jumuati ing dalam salat Jumat al mukbilati kang minggu depan ngono berarti kang weneh ngono ae wa Rasulullah lan utai Rasulullah iku kok imun wong sing ngadeg yaktubu hale khutbah sinten Rasul fastaqbala moko madhep sinten rajul hu ing Kanjeng Nabi kok iman hale ngadeg faqala moko dawuh sinten rajul ya Rasulullah halakat padha rusak padha entek apa al amwalu apa
apa bondo entek kabeh bondone wingi entek krana kekeringan saiki entek kenyut kenek banjir wan kotoat lan terputus apa asubulu apa pira-pira dalan fadu moko ndonga meneh sinten Kanjeng Nabi sinten jenengan Allah ing Allah yumsiku hale ngeker sinten mugi-mugi ngeker sinten Gusti Allah ha ing udan ana saking kita kala farofa moko ngangkat sinten Kanjeng Nabi sinten Rasulullah yadahi ing tangan lorone Kanjeng Nabi sumaka lan nuli dawuh sinten Kanjeng Nabi Allahumma do Allah hawalaina baru ini ada pada akhirnya doa yang paling moderat Allahumma do Allah hawalaina mugi-mugi ngudani ing dalem kiwa tengene kita wala alaina lan ora ing atase kita tidak di atas pas kanan kiri saja Allahumma do Allah alal akami mugi-mugi ngudani jenengan ing atase bukit-bukit waddirobi lan gunung-gunung wa butunil audiyati lan wetenge pira-pira lembah wa mana bitis sajari lan tempat cukule panggon cukule pira-pira panggon cukule wit-witan Kola dawuh sinten Anas faaklaat moko ilang moko tersingkap apa sahab apa mendung mau fa kharajna moko metu sapa kita namsi hale lumaku sapa kita fi syamsi ing dalem ngisore srengenge kola syarikun fasa sapa syarik saal tu takon sapa ingsun Anasa ibni Malikin ing Anas bin Malik ahwa ana ta utawi Anas sapa arajulu wong lanang al awalu kang pertama sing pertama iku awakmu yo qala la adri aku enggak ngerti qala sinten musannaf rahimahullah ad-dirabu utai dirab iku aljibalu iku gunung asgharu kang cilik wal akamu utai akam iku jam'u akmatin jamae lafat akma wahia utai akma iku a'la iku le dulun minar robiyati saking gunung robia berarti iki cilikan meneh wadunal hadobah iku gunung sing lebih tinggi sedikit dari Akmah. Wa Darul Qadha utai Darul Qadha iku daru Umar bin Khattab iku omahe Umar bin Khattab. Sumiat den arani apa omahe Umar bin Khattab bidzalika kelawan mengkono Darul Qadha li annaha krana stune omahe Umar iku biat den bangun apa omahe Umar fi qadha idainihi ing dalem nyauri utangi Umar. Sudah ya? Sudah an Abdullah bin Umar wallahu a'lam. Ya Rabbana tapi yang cepat ya. Ya. Bi annana tarafna wa annana asrafna lallahu asrafna fatub alaina tauba wastullana laurati wa amini rohati wa fili walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wa sairil khillani wa kulli di ajiratin wal muslimina ajma mina rabbi asma falla wajuda manna bil mustafa rasuli nahda bi kulli suli nahda bi kulli suli sallallahu wa sallam rabbi alaihi adal habdi wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi fil bati wa tanahi hadidar darullah fiya ibadullah amira ya rabbi bijaika hadidar darullah fiya ibadullah amira ya rabbi bijaika ya rasulullah hadidar darullah ya Rabbi bijaika ya Rasulullah lillahi ta'ala al-Fatihah.